Ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi, salam alaika. Ya man habbahu rabbi bi tayyibi.
Sholala yawma zihab
Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Fadilatal muhtaramin poro alim ulama linangkung panjenenganipun al-mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi, pengasuh pondok pesantren putra putri An-Nawawi Berjan Purworejo, ingkeng tansah kita antu-antu barokah doa ugi mauidhoh hasanaipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sujud Sulaiman ingkeng kawula hormati. Dumateng poro sesepuh pinesepuh ingkang satuhu kinabekten,
Dumateng poro pangemban pangembating projo satyaning nagari minangka pandam panduming kawula dasih ingkang kinasih. Poro panderek pinanganten kakung Sumawana Putri saking tlatah Jogo Tamu Luwano Purworejo ingkang kawula hormati. Poro rawuh kakung Sumawana Putri tamu undangan ingkang dahat kinurmatan. Minangkaning purwakaning atur sumangga tansah kula dereaken ngraosaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Wonten dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sarana sih kawelasan saha lumeberipun rahmat taufik saha hidayahipun Allah. Kula dalah panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten setunggal majelis ing rangka walimatul waras pinanganten kekalih nuninggih Mbak Asfia Hani Mawaddah kalian Mas Ahmad Fauzan LC. Insyaallah mboten manggihi aral setunggal punopo, sumangga kita ikraraken sarengan kanthi waosan kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Shalawat ugi salamipun Allah mugi kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto umatipun wiwit zaman jahiliyah tumugi zaman nuraniyah bidinil Islam ala tariqati ahli sunnah wal jamaah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun minat dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat prawuh kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan, perkenankanlah kawula ing mriki aminangkani pranto hadicara badhe maosaken racik rantapanipun hadicara ing siang punika ing rangka walimatul waras inggih Mbak Asfia Hani pikantuk kalian Mas Ahmad Fauzan LC. Sumangga wekdal sampun sak wetawis siang, sumangga kita wiwiti sarengan hadicara ingkang awal inggih punika pembukaan. Kita wiwiti sarengan kanthi waosan kalimat tahmid kanthi waosan umul kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhoillahi taala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati sultanil aulia sayyidina syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasa sirrul aziz wa ala man wasalafus salih wa ala man wal hadirun wal hadirat fi hadzal majlis wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Mugi-mugi kanthi waosan umul kitab kula nembe dadosaken lelancaring hadicara ing siang menika inggih walimatul waras pesta pernikahan Mbak Asfia Hani pikantuk kalian Mas Ahmad Fauzan LC. Amin Allahumma amin. Sakuging tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan, monggo saderengipun hadicara kalajengaken pinanganten kekalih inggih Mbak Asfia Hani pikantuk Mas Ahmad Fauzan sampun jengkar inggih kita aturaken mapan lenggah wonten ing papan ingkang sampun kasediaken. Allah ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam.
sampun inggih kawula aturaken lenggah dateng pinanganten kekalih ugi keluarga agung. Para rawuh kagung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, pinanganten kekalih inggih Mas Fauzan Ahmad Fauzan LC kalian Mbak Asfiyah Hanik sampun lenggah wonten ngajeng panjenengan sedaya. Inggih dilajengaken sungkeman rumiyin saderengipun hadicara-hadicara ingkang badhe kalajengaken dumugi paripurnaning hadicara. Kita suwun bapa ugi ibu keluarga agung bapa Kiai Haji Abdul Basir almarhum inggih menika wonten mapan lenggah wonten sak kirinipun sak kananipun pinanganten kekalih inggih keluarga agung saking Joko Tamu keluarga agung Bapak Haji Ahmad Hanif marak lenggah wonten sak kirinipun pinanganten kekalih pandulung donga kagem para rawuh sedaya mugi-mugi pinanganten kekalih inggih Mbak Asfiyah Hanik kalian Mas Ahmad Fauzan dadoso keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah amin Allahumma amin dikantuk putra ugi putri soleh ugi solehah amin sumrambah dateng kulolan panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Hadicara sungkeman pinanganten kekalih inggih Mbak Asfiyah Hanik kalian Mas Ahmad Fauzan menika aminangkani bektining putra dateng tiyang sepahipun mugi-mugi pasrah panjulung donga saking tiyang sepahipun inggih pandulung donga dateng panjenengan sedaya para rawuh kakung sumawana putri saking tlatah Joko Tamu ugi tatah mriki kemawon inggih pandulung donga dateng panjenengan sedaya mugi-mugi dadoso keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم Thank you.
min anfusikum azwajan lintas kunu wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwajan lintas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan inna fi dhalika la ayatin li inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Sadaqallahu Azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Fathur Rahman kawula aturaken agunging panuwun. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu kinabekten. Hadicara saklajengipun nuwun inggih atur pambagiyo harjo ingkang badhe kaaturaken dening Bapak Kiai Ahmad Darwan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Darwan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alina bin imati sihati wal afiyah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa ulana Muhammad ibn Abdillah wa man tabingahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa'akulu ala hadhi dunga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lahumma fi umrihima wa barik lahumma fi rizqihima wa barik lahumma fi auladihima. Amin ya rabbal alamin. Sa'adatil ulama il afadil dateng arasanipun para ngalim para ulama sedaya karo kiai ingkang rino telah wengi tansah semanding kitab suci wanyun ilahi ingkang estu kula takdimi didangkung panipun
Al-Karim Ibnil Karim Al-Alim Al-Alamah Romo Ki Haji Ahmad Halwainawi pengasuh Pondok Pesantren An-Nawi Mrijan ingkang estu-estu kula ajeng-ajeng barokah dalasan fatwanipun. Bapak kepala desa dalasan staf perangkat ingkang rawuh ingkang estu kula bekten. Sohibul Hajat nuninjih panjenengan Ibu Nyai Basir Suwargo ingkang tansah kedhiri gatinipun. Bapak besan dalasan pangombyong saing klatah Joko Tamuluwano ingkang tudat ngina bekten. Mempelai berdua yang sangat berbahagia Mas Bagus Ahmad Fauzan LC dalah Diah Roro Ayu Asbiahani pengendali wore ingkang sangat bahagia ingkang sangat bijaksana Beten Supe Grup Urbana saking klatah Panpes Putri An-Nawi Mrijan ingkang sangat kawula tresnani. Bapak Ibu tamu dengan samurdanipun rahimakumullah minangka kangge murwani atur monggo sesarengan kita dirayakan muji dalasan syukur sukun warngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala jamit kanti sedaya peparingipun wujuding nikmat rahmat taufik hidayah inaipun bila yang siang meniko kulolan panjang sedaya saged ngelunggarakan wedal bucal wedal kangge ngadirudanipun ibunya ibasil keluarga wonten kaflah walimatul ngales atas ijab kabulipun putra kinasih Asbiahani dalasan Mas Bagus Ahmad Fauzan LC saking Luwana Purworejo kanthi widodo kalis ing sambikala mboten pinanggih rubita menapa aminangka syukur kanthi ucapan ing lisan luninjih monggo sarengan kita ikoraken kanthi kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Ewa dini salawat ugi salamipun Allah kanti kalimah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mugi tansah katampi kunjuk katur datang panutan kita jeneng Nabi Agung Muhammad lumeber datang garwa putra dalasan para sahabat lan mugi estu kacuraken datang sedaya umat setengkang rawuh wanteng rikalanggan meniko estu mungkipun lebetakan umat ingkang yakti bakal nampi syafaat yaitit gesang wanteng alam padang dunya meniko boten kendat sak mangke dumugi akhirat buloko amin Allahumma perawuh samudhanipun pilih kawulo minongko duta caroko talang boso saing panipun keluar bagung Simbah Nyai Basir almarhum ingkang sepisan lumantar kawula ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi gudunikum ngaturaken sugeng rawuh dateng panjenengan sedaya bilih rawuh panjenengan sedaya menika estu-estu mugi kalebetaken ngamal pangibadah ngamal kesaenan ingkang estu tundha akhiripun badhe karidhani linangkung katampi dening Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma atur selajengipun estu nyuwun agung panuwun ingkang tanpa upami lumantar kawula ambok bilih anggenipun manggi panjenengan sedaya ngantos ngaturi papan palenggahan dalasan ubo rampi pasugatan mbok maniki rang pas menggah derajat pangkat panjenengan sedaya lumantar atur kawula ibu nyai keluarga sangat anggenipun nyun pangapunten panjen kersa paring pangapunten nggih ibu bapak sedaya linangkung dateng tangga tepalih ingkang sampun caos ego pratikel sehingga acara pahargian prasaja amit purwa madya wasana tansah pinanggih rubeda mboten pinanggih aral uti halangan setunggal menapa mergi sama pandu panjenengan sedaya keluarga lumantar kawula mboten saged caos piwales menapa-menapa mugi-mugi Allah taala paring piwales dhateng tangga tepalih ingkang langkung murwah ingkang langkung sae katimbang bantuan panjenengan samurdayanipun
ingkang terakhir. Panjenengan suwun lenggah kanthi satata mangke sareng-sareng mirengaken pengajian ingkang hikmahipun manfaatipun sepisan kagem penganten kalian Mas Ahmad Fauzan LC dalah Tiara Ayu Aswehani lumebenipun dateng kelolaan panjenengan samurdayanipun. Ugi nyuwun doa restu dateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun Mas Ahmad Fauzan Brian awal tumugi akhir tansah mboten pinanggih rubeda menapa pun westani anggenipun Brian berkah yuswanipun sehingga guyub lan rukun tiang sepuh nderek bingah sayanipun. Bilangan rezeki ingkang kathah ingkang barokah putra wayah ingkang solih solehah manfaat donya akhirat menawi tiang sepuh sampun kondur dateng arsanipun Allah Ta'ala putra wayahipun saged kirim doa kirim donga amin Allahumma. Kados mekaten lan semanten saya kalepatan nyung pambutan kula akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Kiai Sujud Sulaiman ingkang sampun atur pambagio harjo saking keluarga agung almarhum Bapa Kiai Haji Abdul Basir. Para rawuh kagung sumawana putri ingkang satuhu kinabekten tumapak adicara ingkang angka tiga nuninggih atur pasrah saking keluarga pinanganten kagung sedherek Ahmad Fauzan keluargi agung pinanganten kakung pramila punika dumateng panjenenganipun bapa ingkang sampun kapiji hanjejeri minangka talang basa saking keluargi pinanganten kakung making wekdal saha sasana kawula aturaken dumateng panjenenganipun bapa Muhammad Hasim dumateng panjenenganipun bapa Muhammad Hasim kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad ahallan nikaha wa harramas sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi wa mawalah amma ba'du. Wonten parsanipun para ngalim, para ulama ingkang boten dalem maturaken mengga semo karimipun setunggal boko setunggal ingkang tansah minulya. Parsanipun Bapak Kiai Sujud Sulaiman saking Tlatah Kecamatan Bayan ingkang kula mulyakaken. Linangkung parsanipun Bapak Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi. Pengasuh Pondok Pesantren An-Nawawi Merjan Gebang Purworejo. Ugi Mursyid Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah ingkang tansah minulya tansah kita ajeng-ajeng menggah donga pangestunipun. Keluarga ageng Bapak Kiai Haji Abdul Basir ingkang tansah kula mulyakaken. Keluarga ageng Bapak Kiai Haji Hanif Abdul Rahim saking Tlatah Joko Tamu Luwano ingkang kawula mulyakaken. Pangembating projo satria ning nagari Bapa Kepala Desa dalah perangkat Bapa Kadus RT RW sedaya ingkang kula mulyakaken sepuh pini sepuh aji sepuh dalah kasepuhan ingkang minulya mboten kesupen grup rebana putri saking Pondok Pesantren An-Nawawi Merjan ingkang minulya hadirin wal hadirat ugi pengombyong pinanganten saking Tlatah Joko Tamu Luwano ingkang minulya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Langgung rumiyin sareng-sareng kadherekaken tansah mendhi syukur dumateng ngayunan dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala
ingkang sampun estu paring mapinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah, soho taufikipun katitik wonten ing kalodangan pahargian siang injang menika waget sareng-sareng ngrawuhi nopo ingkang dados kersanipun keluarga Ibu Nyai Abdul Bashir wonten ing adicara Walimatul Arus putra kinasihipun nunjih Mbak Asfia Hani Mawaddah pikanto Mas Ahmad Fauzan LC kanthi mboten mangke aral rubito punopo. Selawat salam mugi tansah kunjuk kalimahaken rumateng uswah hasanah kita nunjih Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun min hadza linangkung syafaat benjang wonten ing yaumal qiyamah. Hadirin wal hadirat pinanganten sarimpit ingkang berbahagia. Atur kula aminangkani duto talang aturipun saking keluarga Bapa Kiai Haji Hanif Abdurrahim. Saking tlatah Jogotamu Desa Kecamatan Luwano sepisan ngaturaken agung matur nuwun. Ingkang tampa pepindhan atas daya pahormatan ingkang pun paringaken dumateng kawula saha rombongan estu ngaturaken agung matur nuwun mugi kalebet amal ingkang pun tampi dening ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Ugi ngatur nuwun ingkang tampa umami dumateng keluarga ageng Ibu Nyai Abdul Bashir ingkang sampun kersa mula kramekaken nikahaken putra kakungipun Bapa Bapa Hanif Abdurrahim nunjuk Mas Bagus Ahmad Fauzan LC pikanto Mbak Asfia Hani Mawaddati mugi-mugi sak mangke waget dados dakut bangun bali wismo ingkang sakinah mawaddah warahmah minangka dados judu dunyo akhirat amin ya rabbal alamin. Sak terasipun saking keluarga ageng Bapa Hanif Abdurrahim anggenipun suwan wonten ing dalemipun Ibu Nyai Abdul Bashir temtunipun kathah kekirangan kirang subosito wonten ingkang lansia wonten balita sedaya nderek kathah kerabat sedherek ingkang nderek estu kekiranganipun nyuwun agunging pangapunten sak kathah-kathahipun lan ugi sekedar ngasto tali asih kala wau ingkang pun paringaken dumateng keluarga Ibu Nyai Abdul Bashir mbok bilih kirang mahalani mugi kersa nampi sedaya kekiranganipun nyuwun agunging pangapunten sak kathah-kathahipun. Sak terasipun kawula aminangkani talang aturipun Bapak Kiai Haji Hanif Abdurrahim masrahaken pinanganten kakung ingkang asma Mas Ahmad Fauzan LC ingkang sampun kaijab kopulaken dinten-dinten kepengker kula pasrahaken dumateng keluarga ageng Ibu Nyai Abdul Bashir mugi kersa nampi kanthi asta kekalih. Sinaosa nyuwun pangapunten Mas Bagus Ahmad Fauzan mondhokipun nggih sawetawis dangu anggenipun bibinau wonten ing Mesir ugi sawetawis dangu nanging anggenipun bangun bale wisma nembe sepisan menika temtunipun kathah kekirangan saing segi napa kemawon sesrawungan lan sanes-sanesipun estu nyuwun bumbungan nyuwun bimbingan lan bombongan saking keluarga ageng saking tokoh masyarakat ugi Bapak Kyai Ibu Nyai ingkang wonten ing tlatah Sruwah Rejo menika. Sak terasipun bibar pahargian menika keluarga agung Bapak Kiai Haji Hanif Abdurrahim nyuwun pangapunten badhe medal paselan badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing tlatah Jogotamu Luwano nyuwun idi barokah donga pangestu mugi anggenipun lumampah wonten ing tlatah Jogotamu Luwano waget mboten manggih ala rubito menapa waget pinanggih kalian keluarganipun waget panggih kalian sedherekipun lan ugi mugi-mugi pas sederekan menika
antarawi antawis keluaripun Bapa Kiai Haji Hanif Abdurrahim saha Bapa Kiai Abdul Bashir dados keluarga sakinah mawaddah dados keluarga ingkang dunya akhirat praketipun pasdherekan ukhuwah Islamiyah. Amin ya rabbal alamin. Pinanganten sekalian waget bangun balwismo ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk rahmat lan ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapunten mbok bilih namo mekaten anggenipun matur aminangkani talang aturipun Bapak Kiai Haji Hanif Abdurrahim khusus dumateng Bapak Kiai Haji Hanif Abdurrahim sedaya kekirangan nyuwun pangapunten sedaya para rawuh sedaya ugi sedaya kelapalan nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Kawula pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah pasrah ingkang sampun cetha welo-welo tatas saha titis tur trawaca saking keluarga agung Bapak Kiai Haji Ahmad Hanif. Pramila menika badhe dipun sulih sarerani dening panjenenganipun kepala desa inggih Bapa Dr. Andes Rum Haryanto. Pramila dumateng panjenenganipun Dr. Andes Bapa Rum Haryanto wekdal saha sasana kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'd. Katur dumateng Al Mukarrom Romo Kiai Haji Al-Nawawi Nawawi saking tlatah Merjan ingkang tansah dipun tenggo barokah dalah fatwa-fatwahipun dumateng para pepundhen para pinisepuh dalah aji sepuh sedaya ingkang minulya para alim para ulama Bapak Haji Ibu Hajah cumrambah bapak-bapak kiai ibu nyai sedaya ingkang mboten saged kula sebut asma karmipun ingkang tansah kula hormati dumateng sak gunging pangombyong saking tlatah Luwano ingkang dipun sesepui panjenipun Muhammad alim ingkang tansah kula hormati dumateng sang pinangkanten kekalih ingkang berbahagia dumateng grup seni selawat saking Merjan ingkang tansah kula hormati dumateng kadang muda karang taruna catur tunggal ingkang tansah kula tresnani sumrambah dumateng sagunging para rawuh sedaya bapak ibu ingkang mboten saged kula sebat asma karmipun ingkang tansah kula hormati ugi saderipun monggo kita tansah ngunjukaken tos puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kesempatan enjang siang punika kula lan panjenengan sedaya pinaringan karahmatan kanikmatan nikmat sehat nikmat kuat sahingga wonten ing majelis menika kita saged pepanggian sesarengan kanthi wilujeng mboten mangki halangan sak tunggal punapa. Selawat adalah salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah ing sak mangke. Saderengipun matur kula ing mriki mbok bilih sak mangke anggenipun nampi atur saking keluarga agung Ibu Nyai Abdul Bashir mestinipun kathah kalepatan kekilapan anggenipun matur saestu saking pribadi kula nyuwun agunging pangapunten. Kala wau sampun dipun aturaken saking dutaning atur keluarga agung Bapak Haji Hanif ingkang sepisan inggih menika silaturahim dumateng keluarga agung Ibu Haji Abdul Bashir. Silaturahim menika kula tampi kanthi alhamdulillahirabbil alamin bilih wonten menika sedaya para rawuh sedaya kaberkahan nggih wonten nggih ingkang salajengipun nggih menika atur pasrah sang pinanganten kakung nggih menika Dimas Bagus Ahmad Fayun LC
atur pasrah menika kula kan tampi kanthi lillahi ta'ala kanthi bingaing manah amargi saestu keluarga Ibu Nyai Abdul Basir mawantu-wantu doa barokah sakgunging para rawuh sedaya mugiyo kanthi ahad ningkah ingkang sampun kalampahan tanggal sedasa kala wingi mugiyo sang pinanganten kekalih anggenipun ngebyur balik riyo pinaringan langgeng pinaringan lancar mboten manggi halangan sak tunggal punapa kalis lirik ing bebaya minggahipun dados keluarga ingkang sakinah wa madah wa rahmah ingkang salajengipun sak cekapipun pawiwahan keluarga agung Bapa Haji Hanif sak gotrahipun badhe medal pasilan kondur wonten tlatah Luwano keluarga agung Ibu Haji Abdul Basir namung ndherekaken sugeng kondur mugiyo kanthi lampah dumugi dalem piyambak-piyambak pinarungan wilujeng sedaya mboten manggi halangan sak tunggal punapa kalis lirik ing bebaya saged pepindahan malih wonten wekdal sanesipun kados atur kula namung ngoten kathah kalepatan kekilapan atur sepindah malih atas nami pribadi minangka talang aturipun keluarga agung Ibu Nyai Abdul Basir saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Akhirun wabila taufik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panampi ingkang sampun dipun aturaken. Lan monggo adicara wonten pamiwahan punika kita lajengaken. Pramila dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi wekdal soho sasono pangantikan kawula aturaken sumangga kalajengaken doa penutup.